Nah. Bersama Elida Sorian dari pasukan Joget. Sing penting kita cinta damai. Tristan pancene tresno kuwi ake macoba. Pasukan Joget kita goyang bolong. Bisa kuperintah kuasa Lepas kowe sing gak sayang kalilon aku kudu kelangan Mas mesti kaning ati dongaku siji Tresno iki abadi Yor dewa-dewa ning asmara Dewa ati kawula anggur kula laku tresno tekan Rasane coba tarewati tanpa teti Lairi tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih ngawiji aman bro kita goyang lagi untuk anda semuanya. Sing penting kita cinta damai aman bolong. Aman lur. Mas mesti kaning ati dongaku siji Tresno iki abadi dewa-dewa ning asmara buat ati kawula anggur kula laku tresno datan kendang saking coba Thank you.
podo